Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ansarihi wal mujahidina ma'ahu wa jami'i man tabi'u bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana wa saddid alsinatana wahdi qulubana bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, Rabbunallah, Hasbunallah, Tawakkalna ala Allah, I'tasamna billah, fawadna umurana ilallah, Masya'Allah, la quwata illa billah, amma ba'du. Engkang sami-sami kita meliakan para sepuh, para bini sepuh, haji sepuh, sedaya kemawon, para kiai, para ustad, sedaya pengasuh, panitia, pengajian rutin, ahad pagi, rahmatanil alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya sak keluarga, sak putra wayah, sak kanca tansah pinaringan berkat rahmah sanging Allah Subhanahu wa taala, pinaringan saya dinten saya istiqomah anggen kita ngibadah, saya dinten saya sae akhlak kita dumateng Allah, dumateng Rasulullah lan dumateng sapodo-podo. Amin ya rabbal. Sehingga akhiripun kita dipun pungkasi kelawan pungkasan ingkang sae husnul khotimah, saged sareng-sareng mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Wonten swarga saged kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Kala wau saderengipun qiraatul Quran wonten pembacaan doa-doa ngangge surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah kagem sederek niki, kagem almarhum niki, kagem ingkang sakit utawi kagem lintu-lintunipun. Kanjeng Nabi dawuh, hadisipun terkenal, Al-Fatihatu lima kuriat lah. Fatihah kuwi diniati kanggo apa ae kenek. Jadi nek ana wong ndonga napa mawon wis ora perlu ngapalne donga renana, cukup maca surat Al-Fatihah. Umpamane dagangane pengen laris, Allahumma laris Al-Fatihah. Pengen ndang oleh mantu, Allahumma mantu ganteng sugih pinter Al-Fatihah. Pengen panene api, Allahumma panen sae Al-Fatihah. Bojone nek mulih ben aja bengi-bengi, Allahumma bojo kula lulut Al-Fatihah. Tapi gak oleh guyu, nek guyu ra mandi nggo. Al-Fatihah guyu. Repot niku. Anake wangel dikandani. Mantun salat dipun waosaken Fatihah. Ya Allah, anak kula niki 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 jenengan dadosaken anak ingkang saleh, salihah, jenengan tuntun, jenengan bimbing Al-Fatihah. Bar salat paling boten niku ping 7. Ben bar salat insyaallah mengke anake sae-sae. Syukur-syukur nek cara Imam Ghazali nggih. Tenggene kitab Ihya Ulumuddin cara Imam Ghazali nek jenengan kersa niki luar biasa. Mpun kathah sing nglampahi. Keberkane luar biasa. Maos Fatihah ben bar subuh ping 30. Fatihah tok niku bar subuh ping 30. Sak lintune zikir ingkang sampun jenengan kulinakaken. Mantun duhur ping selangkung dilongi 5.
Mantun ngasar ping kalih dosa dilongi limo neh. Mantun maghrib ping gangsal welas. Mantun ngisak ping sedoso berarti setunggal atus. Niku cara Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin. Niku nek tenggene Mekah wiridan Fatihah model niku wau mantun subuh ping 30, mantun duhur ping 20, mantun ngasar ping 20, mantun maghrib ping 15, mantun ngisak ping 20, niku dipun wastani wirdus saadah. Wonten kitab Abwabul Faraj ingkang dipun karang kalian ahli hadis abad ini Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki Al-Idrisi radhiyallahu taala anhu. Niku saya sangat Bu, khasiate napa pun kathah banget pun. Jenengan kagungan putra ditata karo Allah, rezekine diparingi anteng barokah, jenengan dijogo kalian Gusti Allah, diparingi paham ngilmu sing jelimet-jelimet itu paham. Iku barokahe Fatihah niku wau. Cara Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin. Pun. Lah kok maca Fatihah tenggene tiyang sing sampun mati niku teko apa ora? Jenengan kula critani. Kula tak crito nggih. Nah, iki pembukaan. Zaman riyin wonten ulama namine pun Syekh Ibnu Abdissalam. Sinten, Bu? Napa Kang Salam? Bismillahirrahmanirrahim. Wadem kula gigil kula. Wonten ulama ingkang pinaringan asma Asy-Syaikh Ibnu Abdissalam. Piyambake pesen dhateng murid-muride. Nyuwun sewu kula mboten saged lho Ustaz, ngaos cara intelek-intelek mboten saged, cara dosen nggih mboten saged, cara wong desa mawon lah. Ulama ageng asmanipun Syekh Ibnu Abdissalam piyambake pesen dhateng murid-muride le, kapan-kapan aku engko mati aja macakne Fatihah neng aku. Merga apa? Aku duwe keyakinan patekae wong urip ning gone wong mati ora teko. Pesen tengene ngoten niku ulama ageng. Ulama ageng saestu. Ya kira-kira aju undure kalian Imam Syafi'i niku. Aju undure. Masane niku lho, masane. Aku kapan mati aja mbok wacane Fatihah krana aku duwe keyakinan Fatihah wong sing urip iki ora teko ning gone wong sing mati. Cara Imam Syafi'i niku berpendapat Fatihah utawa waosan-waosan neti yang sing jek sugeng ora teko ning gone wong sing mati, isone teko nek bar maca Fatihah, maca napa ndonga Allahumma taqabbal wa ausil sawaba ma qara'nahu min suratil Fatihah wa suratil Ikhlas wal muawwidhataini wat tasbihat wat tahlilat was shalawat hadiyatan minna wasilah wa barakatan minka nazilah ila hadrati sapa. Nah, niku lagi teko cara Imam Syafi'i. Terus menurut ulama-ulama madhab Syafi'i, duduk Imam Syafi'i ini, menurut ulama-ulama dalam madhab Syafi'i, waosan Fatihah, waosan macem-macem sing diwaca wong urip iso teko nenggone sing mati, didukung kalian Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi. Paham nggih? Nah, pun sing pesen ngarep niku wau Syekh Ibnu Abdissalam sing pesen aku ngono nek mati rasa mbok wacana Fatihah mergo ora teko aku duwe keyakinan bareng piyambake sedo Bu kathah murid-muride sing ngipi ketemu Syekh Ibnu Abdissalam muride sing apik sing saleh enek wong anu Pak niku lak namung ngipi Kak dadak diceritakne ngipine wong saleh gak padha karo ngipine wong ngene-ngene iki paham nggih sinten sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam wonten hadis riwayat Imam Bukhari Muslim lam yabqa minan nubuwah illal mubasyirat qalu wa mal mubasyirat ya Rasulullah qala ar-ru'yas salikah ar-ru'yas salihatu allati yarahal mu'min fi manamihi au kama ja'a fil hadis. Kanjeng Nabi dawuh tidak tersisa dari kenabian ini kecuali mubasyirat. Apa itu mubasyirat? Mimpi yang baik yang dilihat oleh orang yang baik. Wong apik niku bahasa rape wong saleh. Paham nggih?
Jadi nek cara ngipi ngipine wong saleh beda karo ngipine wong tolah to. Oh, beda. Kuwi enek pasale niku nggih. Ana undang-undang, ana undang-undange. Niki murid-e Sayyidina Abdi Salam iki padha ngipi ketemu Sayyidina Abdi Salam. Bareng ngipi Sayyidina Abdi Salam niku sanjang ngeten, "Le, aku mbiyen tau muni nalika sing urip. Nalika sing urip. Nek patehae dungane wong sing mati ora teko ning gone wong sing wong sing urip ora teko ning gone wong sing mati. Saiki bareng aku wis mati, aku weruh. Ternyata dungane wong sing padha urip-urip ditujuk ning gone sing mati iso teko akhire njaluk diwacakno Fatihah ning tenggene murid-muride. Lho ngoten lho, intinipun kula kalih panjenengan ndongakne wong mati niku enten manfaate. Oke, okay, you understand? Lah alhamdulillah. Lah pancen swarga niku mboten gratis, Bu. Swarga niku mboten harus berjuang, tegese berjuang ki ora kok kudu perang karo wong kafir, bacok-bacokan, bedil-bedilan saiki arep ning ndi nek perang. Iya toh? Nah, kula kalih panjenengan kita berjuang melawan karepe nafsu. Arep salat subuh adem ya kudu berjuang, Bu. Niki lak usum adem nggih. Mriki pol adem iki tok niku. Nggih. Adem wigil ngoten. Ya kudu berjuang. Munine Allahu Akbar berjuang subuh ra jamaah. Berjuang apa iku? Nglawan ademe ora kuat ngono wisan. Iya ta? Berjuang tiang badhe berkorban. Duwite akeh kadang-kadang niku nek mboten nekat niku ya iman. Niku ya kudu berjuang melawan emane niku wau. Lah, kula kali panjenengan ngeten-ngeten iki minggu pisan hadir. Niki kudu diselak-selakne, mboten diselak-selakne nggih mboten dugi. Kranten menapa? Nyuwun sewu lho nggih. Umur iki gak kena dituku, Bu. Kenging dituku. Tiang sugih iso tuku apa-apa paribasane. Mobile 5 Alphard kabeh. Enek sing sugih iso tuku pesawat sak landasan terbang enten lho wong wedok teng Indonesia niki duwe pesawat sak landasan terbang ning daerah Ciamis kono. Enten niku, Ciamis niku Jawa Barat niku. Enten, enek sing duwe pesawat duwe helikopter ya duwe. Enek sing sugih pulo dituku iso, Pak. Tapi nyuwun sewu, enek loro sing ora iso dituku. Siji umur, nomor loro sehat. Mboten iso dituku. Ngene mboten? Mboten iso. Lah nek umur iso dituku, Pak, Bu, nyuwun sewu, wong sing sugih-sugih lara kae, nek pancen nyawa kena dituku mesti di nyatane berobat teko Singapura, teko Malaysia, teko Jerman, teko macem-macem. Wayah malaikat teko ya ora iso nuku ya panggah budal mawon. Lha ngene mboten? Umur gak iso dituku, sehat niku ya ora iso dituku. Buktine napa? Buktine akeh wong mertamba ora mesti waras. Ngene mboten? Lah nek pancene sehat kena dituku, wong mertamba kabeh mesti waras, tapi nyatane ora. Akeh wong mertamba, misale loro penyakite padha wong loro niki, darah tinggine padha, doktere ya padha, obate ya padha, mbayare ya padha, apotike ya padha, sing racik ya padha, nek ngombe lho ukurane ya budal lorone ya padha. Dadine ora padha, iki sing siji mati, sing siji sehat. Berarti sehat ora iso dituku. Ngene mboten? Nyuwun sewu, sehat gak iso dituku, umur gak iso dituku. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten kitab Muhtarul Ahadits An-Nabawiyah sing terang kalian Said Ahmad Al-Hasyimi. Teng mriku dipunaturaken khudz min sihatika lisaqomika wa min hayatika limautika. Kowe nek sik sehat, gunakan dengan sebaik-baiknya. Kowe nek sik urip, gunakan dengan sebaik-baiknya. Lho, nek cara Imam Ghazali wonten kitab Bidayatul Hidayah. Al Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Hamid bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullah. Wonten kitabe naminipun Bidayatul Hidayah, ana keterangane ning tengahe jenenge Maraqil Ubudiyah. Teng mriku dipunaturaken, "Wa nafasun min anfasika jauharotun laki matalahu wa infata fala audalahu." Nyuwun sewu nggih.
kula kali panjenengan hitungan umur ki aja sampai jam-jaman, aja meneh kok jam-jaman, dinan, minggon, wulan, tahun. Kula kali panjenengan ngitungi umur niku ambekan pendak mlebu karo metu. Iki ambekan ki nek wis kesedot mlebu utawa wis kebuak metu ora bakal iso bali maneh. Mangane kula kali panjenengan harus pinter-pinter menggunakan kesempatan. Gino mboten? Nawe wekdal enjing ngeten iki masyaallah. Quran niku lho kathah ndhawuhaken, ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Gino mboten? Esuk karo so. Lah nek enjing ngeten iki diatur kalian kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali menika, nek esuk subuh ndang tangi ndang ning masjid maca donga iki. Ngko kapan bar subuh, nek sik longgar tenan ora ndang ning pasar, ora ndang ning ndi, nek sik longgar tenan ngaji yo, nek ra ngaji yo wiridan zikir sampe mletheke srengenge. Napa meneh enjing ngeten iki, nek wis srengenge itu sudah satu tombak. Satu tombak nek ngukur piye? Mboten usah mikir niku, saiki wis ana jam, wis ana jadwal. Kira-kira jam 6 luwih 15 utawa jam 6 luwih 20 hari-hari ini sudah boleh nglakoni salat duha. Masyaallah, salat duha niku luar biasa. Pun kula saelingi mawon nggih. Sak metune ngoten mawon. Salat duha niku luar biasa. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, "Wala yuhafid ala subhatid duha illa awwab." Ora bakal njogo salat duha kejaba wong sing akeh tobate. Awab itu artinya orang yang banyak kembali kepada Gusti Allah. Salat duha niku pinten rokangat? Kalih rokangat angsal, sekawan rokangat angsal, enem rokangat angsal, delapan rokangat yang paling afdol. Delapan rokangat. Lah bentene napa Pak salat duha kali salat isyraq? Kadang-kadang enten lho sebagian kanca-kanca sing nglakoni salat isyraq. Nek jarene kitab Marakil Ubudiyah, salat isyraq kuwi ya salat duha di awal waktu. Pokoknya misale salat duha niku manjinge jam 6 seperempat, jenengan jam 6 seperempat salat duha, ya sekalian wis salat isyraq. Sekalian salat awabin. Jadi sholat awabin itu pertama ya sholat duha niku. Disebut sholat awabin itu artinya sholatnya orang-orang yang banyak kembali kepada Gusti Allah. Sholat duha luar biasa ya, termasuk sholat awabin, sholat duha meniko. Anjing Nabi dawuh, wala yuhafid ala subhatid duha illa awab. Tidak ada yang menjaga sholat duha kecuali tiang niku awab, orang yang banyak kembalinya kepada Gusti Allah. Saat niki sholat duha niku khasiati nopo mawon sepindah tengah herot mengke bu, tengah herot. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, idza kana yaumul qiyamah yunadi munadin ainal ladzina kanu yusalluna duha falyadkhulul jannata min babid duha. He wong-wong sing biyen nalika ning donya sergap melakoni sholat duha, sekarang silahkan masuk ke surga melalui pintu namanya pintu duha. Sing orang lakoni sholat duha ya ora iso lewat swarga, lewat lawang duha mboten iso. Malaikat mbok jawil, malaikat aku tak lewat kene, gak iso. Ning akhirat iki ora enek salah input, salah data niku mboten won, mboten wonten. Nek ning donya kudune ra iso malih iso, nggih mboten. Neng akhirat gak iso. Nyuwun sewu Bu, nek ning donya karo ning akhirat iki beda. Iki wong loro nggih. Pamane niki wong loro. Iki ujian. Iki bijine 100, sing iki bijine 80. Kudune sing ditampa sing ndi? Sing 100. Nek ning donya iso, iki gak ditampa, sing ditampa malih iki. Kenapa? Fulus. Lho ngene apa ten? Neng donya ini mboten kenek dinggih ngoten-ngoten niku. Wis ora percaya blas kula. Nggih napa mboten? Sing bener disalahno, sing salah di benerno, sing menang dikalahno, sing kalah dimenang. Neng donya bisa ngoten niku. Neng akhirat tidak bisa. Bener ya bener, salah ya salah. Neng akhirat mboten saged, mboten saged.
kok jenengan jawil malaikat-malaikat, aku tak lewat kene yo, lewat pintu duka, gak iso. Didelok potongamu ra tau salat duka, jarene malaikat ngono. Gak tau salat duka. Padha karo ngeten, Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, la yadkhulu minhu illa shaimun. Neng swarga enek pintu namanya pintu Ar-Rayyan. Yang masuk surga melalui pintu Rayyan adalah orang-orang yang selama di dunia poso Ramadan gak tau pedot. Ora tau poso arep mlebu swarga lewat pintu Rayyan, gak iso. Malaikate mbok jawil, malaikat aku tak liwat kene, engko tak wae dhuwit, gak iso. Ora kanggo. Lho ngene mboten? Pertama niku nggih, salat duha. Lah salat duha niku dipun aturaken wonten kitab Khosaisul Ummah Al Muhammadiyah. Karanganipun Syekh Muhammad Al Maliki. Dipun aturaken ngeten. Al Muhafid. Wa salatud duha minal asbabil qawiyah li taisiril hajat wal arzak. Salat duha menika di antara sebab-sebab sing sangat kuat untuk mempermudah kebutuhan dan mempermudah rejeki. Niku salat duha. Lah wekdalipun kapan salat duha niku? Nyuwun sewu. Ya mulai saat niki sampai saat durunge salat duhur. Neng sing paling apik ba'da mudhi rub'in nahar, setelah berlalu seperempat siang. Seperempat siang ya kira-kira ya jam setengah songo utawa jam songo utawa jam setengah sedoso niku sing paling sae. Neng oleh mulai terbit matahari sudah setinggi sak tombak ya kira-kira setengah pitu sampai menjelang sak durunge salat duhur niku wekdalipun salat duha. Sampai dipun aturaken nek pengen jembar rezekine rasa golek dukun neng ndi neng ndi, rasa golek syarat neng ndi neng ndi, langgeng nge salat duha. Masya Allah, sampai diaturaken wonten asar. Asar niki sanes hadis lho nggih, dawuhipun sahabat lan tabiin. Napa? La faqra ma'ad duha. Tidak ada kemlaratan nek tiang niku wau ahli nglakoni salat duha. Cara digampangne kasarane wong sing ahli salat duha ora bakal kere. Ora bakal melarat. Napa niku? Saingan malian. Terusaken. Pembukaane ora barbar ya. Niku atas sing badhe kula aturaken. Wis sak nutute mawon, sak kesele kula nggih. Kesele kula setengah jam nggih kula medhek mandeg 20 menit nggih, mandeg. Kesele kula 2 jam kula nggih nembe mandeg. Biasane sampai jam pinten to teng mriki niki? Sedasa. Monggo kersakaken jenengan terus kula tak mantuk nggih. Dipun aturaken fi ba'dil athar, wonten sebagian dawuhipun para ulama. Pripun dawuhipun? La faqra ma'ad duha. Tidak ada kemelaratan kalau orang itu ahli ngelakoni sholat duha. Dipun aturaken kalian sebagian para wali-wali negusi Allah, tiang-tiang sing cedak marang Allah, dawe pun beripun ngeten, al muhafid ala sholatid duha yafirru minhu syaiton. Ae nafasul muhafid ala sholatid duha yuharriku syaiton. Tiang niku nek ahli ngelakoni sholat duha, setan niku arep nyedek semaput bu. Setan arep nyedek semaput. Lianna Allah Ta'ala aktohu kuwatan nuroniyah, krono Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala maringi dateng tiang sing ahli sholat duha meniko kekuatan dari cahaya, sehingga ketika setan mendekati orang yang istiqomah ngelakoni sholat duha, dia masruk. Masruk niku bahasa Arab, basa Jawane klenger. Napa? Pisan kas. Tiange ahli Bu, estu. Ahli nglakoni salat duha, nggih, diparingi cahaya kalian Gusti Allah. Setan sing ketok utawa sing ra ketok ora wani nyedhek. Kadang-kadang ngene to, kula kali panjenengan dicedheki wong, gek wong ngejak elek. Enten apa mboten ngoten?
Wong sing ali salat duha kalian Allah dipun jagi, Bu. Wong nyedek arep ngejak elek niku lho gak wani. Wong nyedek arep ngejak elek mboten wan, mboten wantun dilindungi kalian Allah Subhanahu wa taala. Niki diantara kehebatanipun salat duha. Salat duha disebut juga salat awabin. Salat awabin nyuwun sewu enen loro. Salat duha dan salat sunnah yang dilakukan setelah maghrib. Wah, male ora iso fokus ngeteni pripun ngeteni. Bismillahirrahmanirrahim. Ngunjuk dirin, monggo-monggo. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh. Man shalat ba'dal maghrib rakaataini. Iya ta? Qabla ayyata kallama kutiba tafi'il liyin. Sapa-sapa sing salat maghrib ba'diatal maghrib, bar maghrib donga wiridan ya, mantun-mantun pripun? Salat ba'diyah maghrib sadurunge ngobrol, sadurunge omong, omong-omongan. Kutiba tafi'il liyin dicatat di surga, namanya swarga illiyin. Syukur-syukur sakbare kalih rakaat ba'diyatul maghrib jenengan salat melih sekawan rakaat. Salat nopo terserah. Berarti niku sing diarani salatul awabin. Salatnya orang-orang yang kembali kepada Gusti. Kenging nopo salat duha yo diarani salat awabin. Kenging nopo salat sunnah antara maghrib dan isya diarani salat awabin, karena pada dua waktu itu banyak orang yang lupa kepada Gusti Allah. Oke, okay, you understand? Oke. Okay. Alhamdulillah. Pembukaan nggih niki wau. Nah, niki wau niki sekedap melih kita nggih bodho, Bu, bodho besar. Wingenane bodho, bodho cilik, Idul Fit. Ya padha ae jenenge bodho niku ya. Terlepas hari raya besar atau hari raya Idul Fitri, Idul Adha, Idul Fitri. Piye nih, diterusnya apa nih? Kulo wabot lho kulo nih. Kulo terusaken. Terlepas hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, cobi dimireng nih. Wonten sahabat namanya pun Anas bin Malik. Sahabat sinten, Bu? Pisankas. Sahabat sinten, Bu? Jenengan kersane semangat. Nek jenengan semangat, kula nggih semangat. Nek jenengan boten semangat, kula mlempem niki mangke. Sahabat Anas bin Malik. Piyambake paring dawuh. Anas bin Malik menika nyuwun sewu, khodimipun Kanjeng Nabi. Khodim niku pelayan. Pokok sing ngladeni kebutuhane Kanjeng, sing natakne sandale Nabi, sing nyepakne air wudune Nabi, dahar ngunjuke Kanjeng. Piyambake menika kalian ibuke dipasrahne ning Kanjeng Nabi niku semenjak umur 10 tahun. Niku sahabat Anas bin Malik paring dawuh ngeten, Mbah. Lil mukmin khamsatu ayadin. Tribele gegeden. Lil mukmini khamsatu ayadin. Orang mukmin itu mempunyai 5 hari raya. Wong mukmin duwe 5 riyaya. Nyuwun sewu nggih, nek riyaya fitrah karo riyaya besar, widudu wong mukmin ya iso melok-melok, iso melok-melok nih. Ngene mboten? Sing ora poso niku nek bodho niku umeke ngungkuli sing poso. Ngene mboten? Longge, sing ora poso Ramadan niku umeke ngungkuli poso. Kadang-kadang nyuwun sewu, wong gak Islam karena dia pejabat, ya iso kok muni minal ngaidin wal faizin taqabbalallahu minna wa min. Ya iso muni ngono padahal duduk wong Islam. Ayo.
Nek kuwi kabeh iso, sing ora poso niku sakniki teng desa-desa jenengan tingali, sing ora poso karo sing poso lak akeh sing ora poso. Jaman kula sik alit nika, sing gak poso sungkan ning gone sing poso. Jaman sakniki kualik, Bu. Sing poso sungkan karo sing ora. Ngene mboten? Layak udan angel. Ini modele ngoten niku. Lah kok saya banter ngono kono? Wis sadar muji pripun kok pas ngene pas kula ngoten. Aduh. Jane seweru niki mengke jane. Nggih. Masyaallah sakniki niki repot bismillahirrahmanirrahim. Sahabat Anas bin Malik niki dawuh, wong mukmin duwe 5 riyaya niku 5. Sing iki wong mukmin tok sing iso, liyane gak iso. Gak iso melok-melok ra iso. Apa meneh ngaku? Ngene mboten? Lah nek riyaya fitrah ngono kae sing ora poso ngono klambine luwih anyar, luwih apik. Toplese ya teko Singapura, rotine teko Malaysia, nggih to? Padahal ora apa? Ora poso. Sing poso mbah-mbah niku jajanane ning toples ming mengeng. Merning permen karet ngene mboten. Rengginan lempeng rada mlempem pisan. Sing ora poso kadang-kadang malah umeke luwih nemen. Tapi nek sing limo niki sing ora mukmin gak melok-melok gak iso. Napa niku? Pertama, niki mumpun salah paham lho nggih. Kullu yaumin yamurru alal mu'min wala yuktabu alaihi dzanbun fahuwa yaumu'id. Dawuhipun Anas bin Malik niku ngoten. Wong mukmin duwe 5 riyaya. Pertama, saben-saben dina yang dilalui orang mukmin itu dan di hari itu malaikat ora nyatet dosane, mongko berarti niku dina riyaya. Kula wangsuli malih. Tiap hari sing kula kali panjenengan lalui tanpa ada catatan dosa dari malaikat untuk kita, berarti hari itu hari riyaya. Catatan ora enek wong sing gak duwe dosa, paham nggih? Tapi iso kula kali panjenengan nglakoni dosa ning ben gak dicatet karo malaikat, iso niku. Aja salah paham nggih. Kula wangsuli malih. Mengke nek mboten diwangsuli engko salah input nggih, nggih to? Heeh. Sing ora duwe dosa ki mung telu, nabi, rasul, malaikat. Ora duwe iki jelas. Nabi rasul maksum, ngene mboten? Kula kali panjenengan mboten. Nggih to? Arepa kaya ngapa tingkatane dhuwure tetep duwe duwe dosa. Kabeh menungsa duwe dosa. Tapi iso lho, kula kali panjenengan nglakoni dosa ning ben gak dicatet karo malaikat. Enten niku. Ngene mboten? Kok saged? Saged. Buka wonten hadis riwayat Imam Hakim. Pun jelas nggih wau nggih. Kabeh dosa ning ana carane supaya kita niku nglakoni dosa tapi ora dicatet malaikat. Iki berarti riya. Carane pripun? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh wonten hadis riwayat Imam Hakim. Niki kula pendet saking kitab Al-Minahus Saniyah Alal Wasiyatil Madbuliyah. Sing dikarang kalian Asy-Syaikh Abdul Mawahib Abdul Wahab Asy-Sya'rani Asy-Syafi'i Asy-Syadzili rahimahullah. Engko nek ra disebut niki kitabe engko darani hoak, nggih to mboten? Sakniki iki titik-titik ho hoak repot, ora hoak ya mbok arani hoak, sing hoak gak mbok arani hoak, ya ora apa-apa tutuk-tutukno. Ora apa-apa tutuk-tutukno. Engko lak ya barbar dhewe, Allahumma. Paham ae ngene kok, ngene to. Pan. Pripun? Nek enten tiyang lakoni dosa, kula kali panjenengan wong mukmin nek nglakoni dosa, malaikat iku mboten age-age nyatet. Dinteni 3 saat. Kalimatnya teng hadis salasa saat 3 saat. Saya tidak berani mengartikan 3 jam, ndak. 3 saat. Dalam 3 saat itu kula kali panjenengan kok istighfar,
tobat malaikat botennya botennya ini gula dalam tiga artosipun pripun diperkuat kalau hadis sing liya wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Kowe nek nglakoni dosa ndang cepet-cepet to nglakoni apik. Apikmu sing mbok lakoni bar kowe nglakoni dosa iku mang istighfar maksudte tamhuha, maka akan menghapus dosa yang sudah kamu lakukan. Oke, you understand? Makanya kalau kali panjenengan itu kengken kata-kata istighfar, istighfar. Sahabat Abu Hurairah, nek sahabat niku mesti tiang istimewa. Mergo napa? Santrine Kanjeng Nabi, bendino jamaah karo Nabi, benduino nyawang wajahe Kanjeng Nabi, bendino zikir karo Kanjeng. Sahabat Abu Hurairah niku sedina sewengi maca istighfar ping 12.000. Ditawon nangleti jenengan kok istighfar ping 12.000 segini banaknya ini kenapa? Jawabane karena dosaku ya akeh. Kula kali panjenengan ini ulama dudu, wali dudu, wong soleh dudu, tabiin ya dudu. Ngene mboten? Sahabat apa meneh dudu istighfare kudune luwih akeh. Sahabat Abu Hurairah istighfar ping 12.000 sedina sewengi mergo napa ditakoni kenapa Anda istighfar dengan segini banyaknya karena dosa saya juga banyak. Nyuwun sewu tapi ora kena dijarak jari ini pengajian wingi pokok bareng nglakoni dosa engko istighfar gak dicatet wis gak apa-apa ayo engko bareng ngono langsung istighfar iya nek umurmu nutut kuwi jenenge dijarak paham nggih. Nggih nyuwun sewu. Mboten enten tiyang mukmin iku krentek dosa mboten enten. Ngrentek niat elek mboten enten. Mboten enten lho tiyang mukmin niku. Artosipun, ande kata orang mukmin itu terjerumus ke dosa, ya karena wis kudrate Gusti Allah nek wong pancen kudu dosa. Ora enek tak sejo, aku engko tak ngene, aku engko bengi tak musyawarah, tak mitnah kono, tak ngelek-ngelek kono, aku engko arep nyolong kae. Kalau orang mukmin ndak ada krentek elek seperti itu. Apa meneh diniati ngene, aku engko bengi arep nyolong timune kae, arep nyolong telone kae bar ngono tak istighfar. Kuwi jenenge dijarak. Nyuwun sewu nek dosa-dosa babakan ngoten niku nyolong sak pinunggalane ora cukup istighfar, kudu njaluk ngapura, kudu mbok balekne. Ora cukup minal ngaidin wal. Mohon maaf lahir dan ora cukup. Kup saudara kudu dibalik. Makanya pun kalau kali panjenengan nek mantun anu sing kata istighfar mbok menawa kon ning dalan umpamane ora sengaja ning lampu merah lho enek wong lanang kok ganteng disawang dosa to niku nggih mboten sengaja ora sengaja ngingetne pas mengo kok ganteng kok diterusne lah ngono anu utawa mengo kok ayo diterusne berarti gak niat gak nyejo mang akhire pun pripun istighfar gak dicatat karo malaikat. Tapi nek terus-terusan mandeng jarene Imam Ali al-ulalaka wasaniatu alaika. Pandangan pertama rezeki, untuk selanjutnya dosa. Dosa. Pun. Nomor kali. Al-yaumul ladzi yakhruju fihi minad dunya bil iman wasyahada wal ismah min kaidi syaiton fa huwa yaumul id. Hari raya yang kedua adalah di mana orang itu mungkasi umure kelawan iman. Berarti riya umure entek nyawane dijabut malaikat nggawa iman. Berarti riya iki gak kenek, wong melok-melok ra iso ni. Lah supaya kula kali panjenengan mati netepi iman pripun nyuwun bendinten Bu. Kira-kira 350 tahun yang lalu zamanipun Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Ba'alawi piyambakipun ulama agung nggih keturunane Kanjeng Nabi teng Mesir niku enten tiyang ahli ibadah orangnya soleh ahli ibadah mantun enten piyambake ora tau gelem donga njaluk husnul khotimah. Ditangkoni sampean ora tau maca ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah enten to nggih donga enten ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil
khotimah utawa ya dal jalali wal ikram aminna ala dinil Islam. Carane wong Jawa ora sah kudu cara Arab, cara Jawa ya ora apa-apa. Ya Allah Gusti kula nyuwun saged gesang istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pejang husnul khotimah. Nyapa kowe ora tau ndonga njaluk husnul khotimah? Piambake ngene, alah ngibadahku wis akeh kok. Istilahe ngono puwede pol-polan. Percaya diri. Ternyata napa yang terjadi adalah nalika dhewe wis tuwek arep mati murtad. Mur. Lah kula ale panjenengan kedah niki. Para nabi, Nabi Yakub niku pesen dateng putra-putrane niku. Wala tamutunna illa wa antum. Aja pisan-pisan mati. Kejaba dalam keadaan Islam. Kula kali panjenengan kudu njagi islame, kudu njagi imane supaya iso langgeng sampai nalika dipun pundhut kalian Gusti Allah. Nabi Yusuf, Bu. Jenengan mireng ceritane Nabi Yusuf piyane ning guanteng, mari ngono dadi presiden, raja lah. Manten-manten sugih, manten-manten hebat, iso ngudari arti mimpi niku saged niku Nabi Yusuf. Tapi napa sing disuwun? Tawaffani muslimau wa alhiqni bis sholihin. Niku tengene Al-Qur'an enten. Ya Allah kula njenengan sedani dalam keadaan Islam. Masya Allah Bu. Ya Allah, ya Allah. Makane pun Habib Abdullah bin Al-Haddad nalika mireng cerita niku wau ning Mesir enek wong soleh gara-gara ora tau njaluk mati husnul khotimah, sadurunge mati murtad. Akhiripun Habib Abdullah sedih, akhiripun kalimat niku wau dipun rangkum tenggene roti perotip Al-Haddad. Enten ta ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Nyuwun sewu nggih. Tiang niku nek matine ra nggawa iman ning donya nalika uripe arep kaya ngapa ya ora ening apa-apane. Jamane Nabi Musa niku enten tiang sing ibadah suwene 400 tahun. Pinten, Bu? Jenenge Bal'am. Bal'am bin Ba'uruq, ulama besar. Wali, cara gampangane ngoten. Dongane mandi. Bal'am niku tirose guru kula, enek wong kok sowan ning gone Bal'am, Mbah Yai kula jenengan dongaaken, rasah Allahumma, rasah amin, mantuk tok ngene mandi ning. Ngene tok mandi ning. Dipun aturaken ya'lam al-ismal a'zham, piyambake semerap ismul a'zham. Bal'am niku. Tapi ngibadah sak mono atus tahun gara-gara dhek menentang Nabi Musa, ora taat ning gone Nabi Musa. Memusuhi Nabi Musa mergo napa kenek sogoke pemerintah sing dolim pada waktu itu akhirnya matine orang gowo i lah kula kali panjenengan kok ngibadah 400 tahun wong magrib sampe ngisak ning masjid ora krasan kok ngene mboten lha nggih napa mboten magrib sampe ngisake mulih ngono ngisak ora bali mergo napa nah ndelok TV utawa bar magrib buwuh. Bar maghrib kok buwuh niku terus ceritane tekan ngendi? Buwuh niku aja bar maghrib, awan sore utawa sadurunge maghrib bar ngasar niku. Maghrib sampai ngisak niku topo. Topone ning ndi? Sing cedak langgar ning langgar, cedak masjid ning masjid. Ajenge napa melih mpun sepuh sedaya ngene mboten? Allahumma amin. Lha ngoten nyuwun niku husnul khotimah niku ya Allah, Bu. Nyuwun sewu nggih. Setan niku nek nggodha kula kali panjenengan pol-polan. Ngene mboten? Wong arep sedekah dibisiki, aja nek golek duwe angel kok ming mbek weh-wehne tok. Ngene mboten? Engko wayahe panen, panen pari niku lho. Teng mriki pertanian mboten? Panen pari. Padahal cara ukurane nek cara nisabe zakat niku sak ton utawa karo tengah ton pari kudu dizakati. Ya wis pokoke zakate 5% mergo pengairane kan ndamel biaya, nggih to? Mboten sedaya ndamel banyu dan. Ngono kuwi ya dibisiki karo setan aja to. Wong nek kaya ngono ragate nek ngopeni mosok ya arep dizakati. Di akhire abot. Ngene nggih mboten? Nah, setan niku engko arep ning masjid barang. Alah ning masjid sok-sok kono ae lho. Ngono.
Salat dhewe ning omah apa ya oleh, ngono. Akhire ora sida ning masjid. Engko arep budal pengajian bareng bisik karo setan. Nyapa dadak ngoja ngaji. Kelakuane sik pancet ngono kuwi. Wis kapan-kapan nek wis rada apik, ngono. Nah, akhire ra sida ngaji. Pun macem-macem lah. Nyuwun sewu, Bu. Setan ki berusaha kula kalih panjenengan supaya orang ibadah ning Allah. Tapi sing paling setan getol nggodho kula kalih panjenengan wekdal sakaratul maut. Piye carane wong iki mati neranggawa iman? Wonten kitab namine pun Ad-Durratul Fakhirah fi kasfi ilmil akhirah sing dikarang kalian Al-Imam Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali. Dipunaturaken, tiang niku wekdal sakaratul maut didugeni, Bu, kali setan. Tapi setan niku rupane kaya dulure, kaya Pak Poe, kaya Pak Dene utawa mbah-mbahe sing wis sedo. Tapi sing roh sing sakarat dhewe, wong ngene-ngene iki ra roh. Diomongi ngene, "Le, kowe mati yo, mut Yahudian. Matilah kamu dalam keadaan Yahudi. Mergo Yahudi kuwi agama sing ditampa karo Gusti Allah. Nek iki selamat, ngalih setane, marane wujudnya gurune utawa sapa mati ya dalam keadaan Nasrani, karena Nasrani itu adalah agama yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek iki selamat ngalih. Sak pitrute enek sing mati ya dalam keadaan Majusi. Majusi niku tiang sing nyembah geni, nyembah srengenge, nyembah geni niku. Lah, teng mriki niki lho, setan niki paling berat nggodha kula kalih panjenengan. Muga-muga diparingi selamat. Allahumma amin. Keterangane neng kitab fa'adallallahu man adalla wa sabbatallahu man sabbat. Gusti Allah netepne wong sing ditetepne, Gusti Allah nyasarke wong sing sasarke. Makane tenggene Al-Qur'an niku wonten donga, kula kalih panjenengan sering mireng. Pripun? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ngene mboten? Maksudnya pripun? Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah empun ngantos manah kula niki jenengan slewengaken. Niki sing dimaksud para ulama nalika sakaratul aja sampe nyeleweng. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah janganlah engkau slewengkan hati kami. Ba'da idh hadaitana, setelah engkau memberikan hidayah kepada kami. Eman-eman ya Allah, pirang-pirang puluh tahun sejak akil balik kula taat dateng panjenengan, sujud dateng panjenengan, keri-keri kok mati ranggawa iman. Tapi aja kuatir, pokok tiang niku iman istiqomah dijamin karo Gusti Allah. Innalladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dipunaturaken wong ki nek iman tur istiqomah. Enek anone lho nggih. Enek napane syaraté iman isti kadang-kadang ora. Istiqomah niku ngeten, tegese ngeten. Neng masjid iman, neng langgar iman, neng pasar yo iman, neng kantor iman, neng dalan iman, neng dine, neng dalan iman, neng dine, neng di tetep. Kadang-kadang ora, neng masjid, neng langgar, masya Allah, neng wiridan, illallah, la ilah, illallah, la ilah, illallah. Tiba neng pasar ngelongi timbangan. Enten buatan ngoten niku. Berarti ora istiqomah. Mantep nek pengajian ning ngarep dhewe. Jilbabe mantep, saroke mantep. Tibake ning omah misui bojone. Berarti ora istiqomah. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tiyang niku nek iman kok istiqomah. Arep mati sadurunge malaikat Israel teko, malaikat-malaikat rahmat sudah datang menghibur dia. Hibur nek hibur piye? Alla takhafu wa la tahzanu. Aja mati, aja wedi mati, ya aja sedih ninggalne donya. Wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Makane tiyang niku nek iman kok istiqomah, arep ngadepi mati niku tenuang.
kan jenengan paling sering to nunggoni tiang badhe pejah niku. Macem-macem to nggih. Enek sing ngene, enek sing ngene, enek sing ngene. Lah niku didamel ibroh, didamel napa pelajaran. Enten tiang niku sing lagi wiridan mati, sing lagi ngaji mati, sing lagi nyambut gawe apik ning pasar rezeki halal yo mati. Niku matine dalam keadaan sae. Enek neh wong sing lagi main mendem yo mati. Sik bar mendem nggih, goncengan sepeda motor bocah telu, kenal pote dicepot, bu anter ngambung wit asem terus mati. Enten ngoten niku. Naudzubillah min. Jadi berarti mati ne ora apik. Ngoten lho. Makane kita kudu ndonga niku Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah ampun jenengan slewengaken manah kula. Sak sampunipun panjenengan maringi hidayah dumateng kula. Nggih to? Innaka antal wahhab. Ya, panjenengan kang moho maringi anugrah. Pun mati dalam keadaan iman itu hari raya. Nomor telu, al yaumul ladzi yujawizu fihi sirat wa ya'manu fihi min ahwalil qiyamah wa yakhlusu fihi min aidil husumah fa huwa yaumu idin. Ning dina kiamat besok ana wong mlaku ning dhuwure jembatan sirat secepat kilat. Wus. Teko swarga. Ning akhirat selamat sangka tuntutane wong-wong sing didzalimi. Merga napa? Nalika ning donya wis dirampungne, tau misuwi wong njaluk ngapura, tau ngampleng wong njaluk ngapura. Nek sing dikampleng muni ning ngene, aku iso ngapura kowe, tapi aku kudu ngampleng kowe, ya kudu jenengan gelem dikampleng. Besok ning akhirat jenengan ora dituntut, ngoten. Aku ngampleng jenengan powok kula muni nyuwun ngapura nggih, jenengan sik urung ngapura, ya tetep urung gugur dosane ning akhirat tetep urusan. Nggih ta? Terus kula nyolong duwite jenengan. Kula korupsi duwite jenengan. Umpamane kula niki bupati, Bupati Trenggalek napa Bupati Nganjuk napa Bupati Pacitan umpamane. Kula korupsi 5 miliar. Nggih ta? Mari ngono riyo, kula nampang ning TV segenap masyarakat Trenggalek atau Tulungagung atau mana, karena saya bupati, saya dan semua jajaran saya pemerintahan Kabupaten Trenggalek mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Jarine malaikat pret balekno pisan kas balekno kurang kompak ora iso ngono penak men kok cukup minal aidin wal balekno. Aja meneh kok 5 miliar. Cukil luntu mawon nate kula aturaken teng mriki iso nyandung-nyandungi tiang badhe oleh pangapurane Gusti Allah. Apa meneh kok pirang-pirang miliar. Mung sing repot niku Bu nggih, wis duit korupsi dingge umroh. Oh, umroh budal nek Mekah ana. Ana wong budal ning Mekah haji utawa umroh. Wong haji umroh kan mesti muni labbaik Allahumma labbaik. Lah ngoten nggih. Heeh, engko nek wong sing KBIH KBIH labbaik Allahumma labbaik kok dadak dinyanyek niki nyapa. Ora usah, ora tepak niku nek kangge niku kula niku jan mboten tepak blas niku. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, saya memenuhi panggilan panjenengan. Kanjeng Nabi dawuh, ngeten Kanjeng Nabi dawuh, idza hajjal mar'u bimalin haramin wa qala labbaik Allahumma labbaik, qala lahu rabb la labbaik wala sadaik. Nek ana wong ning Mekah mbuh kaji mbuh umroh nek teng hadise niku haji muni labbaik Allahumma labbaik, ya Allah saya datang memenuhi panggilamu, tapi sangune duit haram, dijawab karo Allah la labbaik wala sadaik, ora enek labbaik labbaik kan dapurmu. Lho niku tenan kok niku ngene hadis ngoten niku anggite ngibadah ki penak angel ngibadah niku. Swarga niku mahal harganya, tidak semudah itu. Lho, tiang nalika ning akhirat iso nguwot ning sirat wis teko ngene swarga. Mari ngono, selamat sangka tuntutane wong-wong sing didha limergana apa ning donya wis
wis diselesaikan. Misalnya korupsi 5 miliar. Masyarakatnya dikumpulkan kabeh, sebagian ngapura nggih, kula ngapura sebagian njaluk dibalek, ya kudu mbok balek ne. Manten-nonten hukuman di negara itu harus di penjara, ya kudu ning penjara. Njaluk ngapura balek ne mlebu open. Engko ning akhirat gak dituntut kowe. Paham nggih? Nah niku, ning akhirat kok sampai selamat saka tuntutane wong sing nuntut. Iso ning nggone sirat secepat kilat, berarti itu hari hari raya. Lah dos pundi carane kula kali panjenengan bisa ning dhuwure sirat nyebrang niku secepat kilat. Nyuwun sewu, wong sing nyebrang ning nggone sirat niku subhanallah, macam-macam bu, enek sing miber kaya manuk, enek sing melayu, enek sing melayu, enek sing mlaku biasa, enek sing mlakune niku alon-alon, enek sing brangkang, enek sing concak-cancik akhire jeblok. Tergantung lampahe piyambak. Piyambak, nyuwun sewu lho, niki kula kalih panjenengan kudu iman, itu pasti akan terjadi. Diceritakan dalam Al-Qur'an, wa im minkum illa waridha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Semua orang pasti akan melewati itu. Semua orang. Supaya kula kalih panjenengan cepet nyebrang ning gone dhuwure sirat iso wes niku pripun? Aja pedhot salat 5 wektu berjamaah. Lah saiki ora jamaah no malah bangga. Sakniki lho maksiat niku ya bangga, Bu. Sakniki lak jamane jaman digital, tiang kan iso nge-vlog apa ae di-syuting dhewe disebar-sebarno. Repot niku enten tiang niku gak poso Ramadan. Ramadan ora poso. Jam 7 jam 8 esuk sarapan ning warung. Ngono wi nge-vlog kok disebarne sarapan, Bro. Ngono are. Nek muni ora sarapan sahur. Masalah. Lah itu sudah nentang perintahe Gusti Gusti Allah. Pun Islam ndang bar nomor 4. Hari raya yang keempat adalah al-yaumul ladzi yadkhulu fihi al-jannah wa ya'manu minal jahim fa huwa yaumul id. Hari di mana kula kali panjenengan masuk ke dalam surganya Allah, berarti itu hari raya. Mlebu ning swarga disambut karo malaikat. Malaikat niku nek nyambut ndamel bahasa napa, Bu? Bu, bahasa? Lho, kok ragu to? Empane sampean gak patek anu ngono-ngono jare. Malaikat niku nek nyambut wong mlebu swarga ndamel bahasa napa? Bahasa Arab. Jenengan mboten yakin ini wedi nek salah ya? Heeh, ngono kula paham kok. Pakai bahasa Arab. Malaikat iki bahasane bahasa napa, Bu? Bahasa Arab. Buka ning gone kitab Faidul Alam. Tenggene hadis sing sahih dipun aturaken wekdal Allah sampun nyiptakne Nabi Adam. Nabi Adam diciptakne karo Gusti Allah. Nabi Adam teng swarga menika. Semerap malaikat niku lenggah-lenggah. Allah dawuh tenggene Nabi Adam, ya Adam salim ala haula innafar minal malaika. Uluk salam nggone malaikat-malaikat sing padha lungguh kae. Nabi Adam, assalamualaikum warahmatullahi. Dijawab karo malaikat, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu dzurriyyatika min ba'dik. Ini adalah penghormatanmu dan penghormatan anak turunmu setelah engkau. Jadi uluk salam assalamualaikum itu sudah ada sejak zaman Nabi Adam. Oke, okay, you understand? Malaikat pakai bahasa Arab nyambut wong sing mlebu swarga yang nganggo bahasa Arab. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin. Niku nek cara sawane monggo-monggo Mbah Kasmirah monggo. Jenengan mlebet teng kene swarga. Nek wis ning swarga bleng ora iso metu blas. Tapi nek sing nang neraka enek loro, enek sing paten, enek sing sementara. Sing paten sinten? Wong kafir karo wong mus paten ning. Sing sementara sapa? Ya sing sementara ki ya wong iman, wong Islam ning sik akeh dosane digoreng sik ning neraka. Paling titik ning neraka niku sab'atu alafi sanatin 7000 tahun. Para ulama maring dawuh,
minimal-minimalnya orang di dalam neraka itu 7.000. Kamangka sedina ning neraka padha karo 1000 taun ning alam. Lah hitungan 7000 taun tuh hitungan 7000 taun hitungan akhirat, dudu hitungan do. Makanya kembali kepada yang awal tadi, kita gunakan waktu kita dengan sebaik baik. Nyuwun sewu Bu, wonten kitab tafsir Hamami dipunaturaken. Jenengan bayangaken nggih. Lau anna wahidan min ahlin nar ukhrija minan nar summa turiha ila nari dunya lanama wastaroha. Dipunaturaken lamuno enek wong ning neraka dintas, wong sitok ning neraka dintas sangka neraka diuncalne ning geni donya iso turu angkler Bu. Enek wong maune ning neraka dipendet neraka kan panase kaya ngono ceritane tet mari ngono diuncalne ning geni donya sak panas-panase ning kawah Merbabu apa kawah Merapi iso turu Bu. Mergo napa ora krasa ora krasa ngonoi jenengan aja mikir ngonoi tenan pora lawe kini eragu ya murtad ayo ngawur ya wis kulo raiso lah coro dosen wis coro disong ini kiai lah kulo senes dosen oi moten sing penting kan paham gitu. Nah ngoten padune Kanjeng Nabi dawuh Sayyidina Ali dawuh hadisun nas ala kodri ungkulihim ngomong sesuai karo tingkatan akale niki sing kula damel padune aku arep ngomong intelek ora iso ngono lho nggih to. Nah ngoten masyaallah niku dadi ana wong maune ning neraka dintas dicene ning geni donya iso turu angkler Bu. Jenengan bayangke kula kali jenengane enek banyu umop niku wani ya langsung ngunjuk wani mboten. Heeh enek blangki jenengan blangki pirsa nggih aspal kok digodhok umop jenengan wantun nyelupne tangan lho. Ya nek ra wani ya salat-salat to wae jamaah-jamaah. Oh. Wi padahal sik donyae kaya ngono. Paham nggih? Nah, ngoten lho. Bun. Selajengipun nomor 5 itu hari raya disambut malaikat. Oh, welcome bocor bahasa Inggris e. Selamat datang. Ahlan wa sahlan. Nah, monggo mlebet nang kene swarga. Nomor 5, riya yang kelima adalah al yaumul ladzi yang jurufi ila rabbi fa wa yaumul id. Ning swarga kok ketemu Gusti Allah. Ketemu sing duwe akhirat, ketemu sing duwe donya, ketemu sing duwe swarga. Niku berarti riya sendiri. Riya yang sendiri niku. Sampai dipun aturaken nang kene kitab-kitab niku pripun? Ana wong kok ning swarga kok ketemu karo Gusti Allah. Gitu, kenikmatan surga itu kaya-kaya hilang, hampa semuanya, kaya tambar kabeh. Mergo ketemu karo Gusti Allah. Niki tenggene Al-Qur'an enten lho, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Orang yang senantiasa berbuat baik nalika ning donya, besok mlebu swarga wa ziyadah, ada bonusnya. Bonusnya itu apa? Kata Imam Ghazali, ziyadah neng kene maksudnya nyawang Gusti Allah neng swargo ketemu karo Gusti Allah. Bun, niki sekedap meleh riyoyo kurban. Gini mboten? Riyoyo kurban menika beda karo riyoyo fitrah. Nek riyoyo fitrah mulai takbir niku menjelang maghrib. Buka terakhir niku nggih, maghrib niku takbir. Nek riyoyo kurban oleh takbir niku mulai tanggal 9. Isuk benjing riyoyo niki poso tanggal Arafah niku pun oleh takbir niku sampai limang dino niku ya sampai tanggal 13 nopo besar pun nomor setunggal nomor kali nopo niku wau binatang kurban yang bisa dibuat kurban niku ya sapi wedhus unta mari ngono wedhus kacang paham ya? Nek wedhus kacang umurnya kudu 2 tahun keliwat. Nek wedhus biasa 1 tahun keliwat. Sapi 2 tahun manjing telung tahun ngoten nggih. Nah, niku pripun? Lanang kenek, wedok ya kenek. Wedhus lanang oleh, wedhus wedok oleh, sapi lanang oleh, sapi wedok nggih oleh. Niku enak.
nek wedhus wedok niku rada murah. Malah nek majer daginge saya saya kadang ora kudu lanang, sapa sing ngomong kudu lanang niku. Ngoten wedok. Nah, ngoten. Kurban. Lah nek wedhus kangge tiyang setunggal, nek sapi kangge tiyang tiyang pitu. Lah nek sapi damel tiyang 8 oleh-oleh tambahane wedhus sitok. Damel anje-anje. Pun ngoten mawon kula pun kesel niki pun. Ya sing kula terusne jane sik kadhampun muga-muga barokah manfaat. Allahumma amin ala dzinni wa kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fil lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana atmim lana nurana wa fil lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya latifal lam yazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka latiful lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Ya latifan bi khalqi, ya aliman bi khalqi, ya khabiran bi khalqi, ultuf bina ya latif ya alim ya khabir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Jazallahu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa alu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Sing semanten nyuwun pangapunten. Nek ngaos sing istiqomah nggih. Istiqomah. Bapak-bapak kok kalah karo mak-mak iki piye? Mak-mak aja banyak gini masa bapak-bapaknya dikit. Bapaknya kademen gitu. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.